Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Vinay Kamelia Putri lan kula Muhammad Iqbal Firajib saking kelompok 3. Keisha Lefronka lahir ing Malang tanggal 2 Februari 2003. Dheweke yaiku putri saking pasangan Hafron Lebicen lan Levi Leonita. Keisha iku anak kaloro saka 3 sadulur lan wedok siji-sijine. Penyanyi berkebangsaan Indonesia iki miwiti karire ing ajeng Indonesian Idol musim ke-10 disiarno ing stasiun RCTI tahun 2019 sampai 2020. Sawise lulus saka Indonesian Idol, Keisha gabung kalian Universal Music Indonesia lan ngarilis single perdanae yaiku Jadi Kekasihku Saja. Single kepapat kang duweni judul Tak Ingin Usai sing dirilis tahun 2022 iki sukses mumbulana lagu Billboard Indonesia nganti 14 minggu. Bebarengan karo suksesnya single Tak Ingin Usai, penyanyi Keisha Lefronka iki mesti dadi sorotan netizen Indonesia. Nanging sayangi, beda karo lagune sing disenengi wong akeh. Keisha akhir-akhir iki oleh kritik pedas saka netizen amarga karep uwul-uwul nembangake nada dhuwur lagune dhewe. Ora mung siji video, Keisha Lefronka gagal nembangake nada dhuwur saka lagu Tak Ingin Usai. Ingin suwetara pagelaran langsung, malah akeh sing bandingke awake dhewe karo penyanyi liyane sing liput lagu Tak Ingin Usai. Ngerti penampilannya dikritik netizen, Keisha Lefronka nanggapi liwat unggahan ing akun TikTok. Nyuwun pangapunten sedaya kekirangan lan kehilafan Keisha. Ya merga saben manungsa ora uwal saka kalupatan lan kalepatan. Matur nuwun kanggo para masyarakat sing wis nyungkung aku suwene iki, ujare Keisha. Babakan iku wong sing metu saka lomba nyanyi Indonesia Idol ngonfirmasi yen dheweke nampa di tengah sing ditunjukake marang dhewe. Kanthi si Rahmat, aku maca komentar nanging ora apa-apa aku nampa. Ujare sajroning rapat penggemar ing fitur TikTok. Senajan dheweke ngakoni isin amarga ora bisa tampil kaya sing dikarepake Keisha Lefronka, mau repot karo kritikan lan dituduh dudu penyanyi asli lagu Tak Ingin Usai. Ing dheweke bakal terus nyoba nyanyi Tak Ingin Usai kanthi langsung nganti ora palsu maneh. Cekap semanten saking kelompok 3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.